Assalamualaikum, anak-anakku kelas Kaman Sedoyo. Sugeng pinanggih malih kalian Pak Yadi. Materi kebudayaan Jawa sing lajengaken bab seni karawitan. Lah niki bab bentuk-bentuk gending. Dados gending utawi lagu niku menawi wonten ing karawitan kapatok utawi kaatur dening bentuk. Bentuk gending menika wonten kathah. Nah, teng kelas kawan iki bentuk ladrang. Dadi lagu niku saged didamel bentukipun mlebet wonten ing lancaran saged, ladrang ugi saged. Sing bentuk gending niku gamelan kethuk, kenong, kempyang, kempul lan gong. Bentuk ladrang niku lagu utawa gending sing sak putaran nggih, sak putaran niku wonten 32 tundukan utawi sabetan balungan. 32 niku ditata patang baris. Sak baris niku wonten 8 tundukan nggih, wonten 8 notasi. Kenong teng gending bentuk ladrang ditabuh pas etungan 8. Nah, ladrang wonten 4 baris, 1 2 3 4. 4 kali. Terus kempyang, gamelan kempyang niku ing saben sak barisipun istilahnya sak kenong nggih. Niku ditabuh ping 4 etungan ganjil. Kempyang ing gending bentuk ladrang saben sak barise ditabuh ing etungan ganjil. Gamelan kethuk ing gending bentuk ladrang ditabuh ing etungan 2 lan 6. Dadi sak baris kethuk niku namung ditabuh ping 2. Utawi sak kenungan kethuk niku namung ditabuh ping 2. Gamelan kempul ing gending bentuk ladrang ditabuh ing etungan 4 bakdo kenong. Nanging nabuhipun kempul wonten ing baris 2, 3 lan 4. Baris pertama mboten wonten tabuhan kempul. Nggih. Ha, skemanipun ngeten nika. Skema gendeng bentuk ladrang nggih. Wonten 32 notasi sing disusun utawa ditata dadi patang baris. Nah, baris ini niku wujud titik-titik mawon nggih. Mboten wujud notasi, iki namung skemane. Komposisi, nah sing tepat komposisi gendeng bentuk ladrang. Saben sak barise wonten 8 titik. Penulisannya titik-titik ping 4 dine spasi. Nah ini skema gendeng bentuk ladrang kados niki. Ono patang baris, iji baris pertama, loro, telu, papat. Baris pertama. Nah, gong niku neng gendeng bentuk ladrang namun ditabuh teng mriki. Etungan kaping 8 terakhir utawi etungan 32. Kenong lenabuh etungan 8 ji ro lu pa mo 6 tu 8 L simbol kenong L. Niki nggih kenong, niki nggih kenong, niki nggih kenong, dadi ping 4. Kenong ditabuh ping 4 ing gendhing bentuk ladrang. Terus kempyang PJ etungan ganjil ji ganjil siji telu limo pitu niku kempyang ditabuh ping 4
ing etungan ganjil. Lajeng ketung ditabuh ing saben baris sing kaping loro. Barisnya ketok ditabuh etungan kaping loro ji loro 6. Jadi etungane loro kan 6 medun podo ya sami etungan loro kan 6 saben barisipun. Nah terus kempul kempul si bulipun lengkung ligaturai. Nah ditabuh etungan 4 ji loro 4 bar tabuhan tenung pertama, kedua, ketiga, keempat. Ini keempat boten iki. Iki slow, boten wonten kepule. Boten wonten kepule. Tapi kepul langkung etungan papat sakwise tabuhan tenung. Dadi iki nggih kepul. Dados wonten ing gending bentuk labrak, kepul ditabuh kaping telu. Etungan papat bar tabuhan tenung. Pas gending labrak mesti wonten bukone. Nah, bukon itu biasanipun dipendet saking notasi baris 3 lan sekawan. Diambil utuh. Jadi ono nembang umpamane BK. Niku ambil notasi dari sini satu iki. Dua baris. Lajeng ditutup go. Niku skema dari komposisi gendeng bentuk ladrang. Global ini mae. Skema gendeng bentuk ladrang menika kedadian saking tapi tersusun wonten 32 tutukan. Gendeng bentuk ladrang menika wonten 32 tutukan tapi 32 notasi. Niku dalam satu tarian bahasa ngarantani pun sakulian atau sagungan gending bentuk ladrang sagungan menika wonten 32 tutukan utawi 32 notasi. Lah penataanipun 32 notasi menika dipun bagi utawi dipun perang dados sekawan baris. Saben sak barisipun dipisah papat-papat dalane baris. Jiro 4 spasi jiro 4. Lajeng kenong, gamelan kenong dipun tabuh ing etungan 8. Jiro 4 8 8 kenong. Sami wonten baris loro lan telu papat ditabuh kenong. Lajeng gamelan kempyang ditabuh ing etungan ganjil 1 3 5 7 gamelan ketok ditabuh ing petungan loro lan 6 iki padha medhun iki. Terus penulisan kempyang ketok kempyang kempyang ketok kempyang kenong dure notasi mawon mboten saben baris dinei niki pun mewakili niki pun mewakili di atas mawon. Contohipun pami niki diiseni angka 2 1 2 6 2 1 6 5. Nah niki pun dadi gending. Namanya gending sing niki terus loro-loro jumlah niku skema bentukipun gending ladrang. Dadi penulisanipun upami benjang materinipun ing kelas 4 menika gamelan materinipun ladrang kenceng SL. Nah, ladrang niku namane bentuk judulipun gending. Lajeng SL menika gamelan ingkang diagem nabuh.
gendeng kedah kumplit. Bentukipun menapa, jenenge gendeng napa, gamelan sing di nabung gamelane laras napa atau nada napa nek silindro nggih SL. Ning nek pelok nggih PL ngaten menika. Pinjang Pak Yadi badhe ngaturaken fotokopian utawi dluwang wujud sekemang gendeng bentuk landrang mangke diiseni kanthi mirengke rekaman nggih. Iki diisi notasi titik-titik iki. Kados mekaten nggih, kula ngecekat. Assalamualaikum. Moms and Dads sedang mencari sekolah yang nyaman dan berkualitas untuk si kecil? Hari ini telah dibuka penerimaan siswa baru Playgroup dan TK Terpadu Budi Mulia 2 Seturan. Dilengkapi dengan fasilitas yang lengkap, playground luas berstandar Eropa, kolam renang, ruang kelas yang nyaman dan luas, ditambah dengan kurikulum bilingual Islamic Montessori yang dikemas menjadi kurikulum Budi Mulia 2, menjadikan belajar tetap menyenangkan. Sesuai moto kami, bersekolah dengan senang dan senang di sekolah.